Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel Keluarga Mas Gopeng. Halo pemirsa, seharian ini gak ada panas guys yo. Aku rencana iki yo kontenku kuwi ape totori kembangku, terus juga pengen ngisi pot baru lah, tapi nek udan kok ngene iki kan tetep tanahnya basah, terus pupuk kandangnya juga tanahnya basah. Aku malah piye pemirsa yo gak nyaman ngono lho. Itu daripada aku isek urung sore-sore amat sih, aku pengen ngisi pekarangan guys ya. Niku nek selo kegiatan itu sebar kabeh, aku wis tanggung jawabku ngopeni omah iki bendino diopeni guys, ora diopeni walah. Kerong dino tak tinggal kae, sempat seminggu adikku nikah tak tinggal seminggu, masya Allah omah iki ra karu-karuan. Nek saiki ana kucing ora tak arahno ngising sak nggon-nggon lho. Pemirsa yo. Kita sepeda tapi nek kanggo iki penting banget lho guys yo. Kita RC aku guys. Jadi suka biasa. Kena karangan sih nang kono ki. Gini, sakone gini seneng sirah terus nyelung nek lorong terus anak sing ngopeni soge. Siap iki. Ikan yen mare yo anu pemirsa ya. Omah iki yen iki lemah iki anu guys. Aku yo dari Pak iki memang sumber iki wakai udan sumber gede, udan sitikmu terus perembes. Ya aku pernah jagungan sih karo masku ono lho. Iki paling apik iki di paving guys. Karena tanah itu memang bukan di lembab. Apik nek misalnya aku ngubur sumur kuwi sumber jos guys. Cuma kan memang persetujuan keluarga apa pasang pam ya ora. Dulu pasang pam ya jenenge pindah rumah kan sebelumnya kan persiapannya kudu ora semak gendeng. Air kudu siap, listrik kudu siap. Terus perabotan masak kudu siap, nggo tempat tidur, kasur, bantal kudu siap. Aku mak gendeng ya ora iso lah. Wong golek duit sing kenceng kan wong siji tok, dadi yo butuh proses dan waktu. Terus kemudian nek pamit iki nganu pemirsa, ibarat iki cara ngono iki awake dhewe iki kaya apa ya di berbura sumur ke pusat, awake dhewe cuma di jalur lewat selang lewat peralon padane ngono. Cuma nang waduh gak ngebur ya paling gak ngebur niki asli iki sumbernya api nih kene. Iki ngebur itu sekitar 5 jutaan sampai rampung bar. Kira-kira itu sak ngono kan. Aku pernah takut dulu ya. Sekarang sini memang umum pam ya melok pam. Pam desa pam cilik kene pemirsa tak lanjutkan kan. Sumbernya iki gede kok. Lane tanah jero ki ora pernah tak siram anggur musim hujan mesti aku pemirsa itu tandur guys, sampai tok tandur nek sawahe kaya sawah bengkok ngarep iki yo burungan pemirsa. Terus karibar iki perang jutang. Jadi uniknya di sini ki apa wongnya wis seragam pemirsa. Betul jos. Aku ki subuh krungu wis do
nyanyi-nyanyi itu ngobrol-ngobrol. Pokoknya kan memang perjanjiannya borongan, jadi hari ini itu selesai berapa petak kali brut bilang juta ngono guys. Kowe aku takok wonge ora salah ngomong karep dhewe iki, aku takok wong. Tergantung perjanjiannya berapa juta itu tergantung sing duwe sawah karo pihak pemborong ini.
guys ya. Iki golek waktune ora masalah gak do ngersiki iku untuk yo tenaga ya mesti get up adik kok nek ngene lho pemirsa ya nek ngresiki kuwi kan memang kudu apa jenenge kudu itu persiapan terus gak ono gawean liyane pun matangga iki ora pengok yo gawe-gawane malah ora ketok yo tak kandhani gawe niku malah ora ketok guys. Niki cah anak-anak di daerah sini pun nek sore wis gak sekolah wis mulai ngaji ngono kuwi do golek welut pemirsa. Aku pernah dikei siji. Aku mereka doyan pemirsa, bukannya kemehnya ora doyan. Sebenarnya melut itu termasuk golongan ora ular kok, termasuk golongan ikan kok. Cuma aku tuh ora doyan. Tuh guys. Kangkung daun semprotku jadi pesan online. Ini sosok gede tak pindah iki terong. Terus tomat, cai, bayam merah. Jane apa tak pindah, mak masalah yo. Lemah kan becek kabeh, guys. Aduh, iki kangkungku. Iki kacang panjang, timun, bayam merah. Tak iki cabe iki aku nganti peng 3 gak nguripno. Pengi tak tinggikno anune. Oh, iki cah. Bocah-bocah ini golek welut, guys, lho. Oh, golek welut. Cah kene iki dus golek welut aku mulai welute diweno makane berburu belut engko terus pulang dikasihno ibuke ya. Dibeteti terus digoreng untuk lawo makan sore. Cakine ngono pemirsa. Tapi yo bisa dibilangnya kegiatannya positif kok. Dene gak ngrusak tanduran kok. Oh, kita golek belut, guys. Ini tanamanku terong tumbuh pemirsa, alhamdulillah gede. Dan gede. Lho semute lho. Iki labune juga labune nganu guys. Oh, labune juga tukul labu walo nek wong Jawa ngomongi walo. Iki do berburu guys bocah-bocah. Pinter kok bocah ya. Oh, close entok. Oh. Ayo tak syuting ku isin ora gelem. Untuk siji guys. Pinter lho untuk gede kalau. Oh, kalau untuk gede digawa lho. Pinter ya lah lho, untuk siji gede lho guys itu. Pinter nggo dikei umpan apa kuwi? Kuwi ana ponakanku sapa? Sapa lah ponakanku sapa kuwi lho. Anake Dik Yuli. Kakak Ekila. Oh. Nilai kok guys buat tikus. Sandalnya dipakai ya aku main cuman share karo ndelok anak-anak tuh berburu belut. Cak kene iki wis pinter ket biyen mula pemirsa. Tuh pinter golek welut, welote digoreng nggo lawo sore. Oh iya Yesa, ponanku Yesa kuwi yo sebenarnya iki yo ibuke masak bendino wong anak ibu sekolah yo. Cuma kan jenenge bocah iki mesti duwe kegiatan luang malah HP daripada HP ayo no bener juga. Itu nganu. Aku lho udara sithik siraku nglir pemirsa. Padahal aku jane pengen tak resiki. Neh sithik-sithik ban aku ora dinopul ya sithik-sithik wong gawean iku ya ora mung konten tok. Gaweane wae isa-isa nyapu, ngosek kloset. Maaf ya pemirsa. Ya kuwi mek kegiatane ibu rumah tangga apa meneh. Openi ayam
makani ayam, makani kucing. Terus ngono kuwi saya tak tutup dulu ya. Apa ngonten neh hasilnya iki cuma aku sira nggliyer. Udanan sithik lho kan aku ceritanya kan nunggoni anakku dolane keterusek ngono. Awan bisa jam 12 siang kuwi ceritane ku. Lho, tak aku ki krungu krasak-krasak tak kira ki apa yo? Tak kira ki aku ngipi ngono lho. Ngipi apa jenenge dijak jalan-jalan Mas Santo udanan ngono. Kan soalnya celanaku ki setel, celana, daster ngono. Terus kuwi terus aku nglir aku tak ngonten cah mbah-mbah celengan. Kegiatane yo positif kok. Dadi duwe yo ora guys. Nek aku lek ngono. Nek umur seumuran wis mikire wis apa? Masa depane anak-anakku wis kuwi nek aku. Mikirku wis kuwi. Berjuang karo bojoku. Rabar kok tak critakno pemirsa. Kejadian kehidupan di luar sana lebih banyak, baik buruknya juga ada dengan siapapun, dengan apapun. Jadi nek ibaratnya ndelok konten tok iki ra ngarah iso menilai orang lain pemirsa. Konten pirang menit 10 menit 20 menit bar. Tapi di luar konten itu kejadian baik buruknya manusia itu lebih banyak ya. Nek menilai cuma anak konten tok yo ngawur ngono ya. Terima kasih, tetap semangat, ojo lali lek sahabat keluarga Mas Gopem. Nah, lek aku nembak sponsor ngakeh, aku yo banyak kurangi, cukup banyak kurangi. Setiap manusia selalu punya ujiannya masing-masing. Sepenting semangat, ojo putus asa. Oke? Masyaallah, ojo lali bersama aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.